Rebono. Pinggir tipis, Mas. Ya itu cekak tuh. Nomor lagi sasa. Kalah rak betok. Jere. Yo, aku tahu ngger boirang yang 6. Oh, putih belum sisaan. Oke. Ciri kasih. Moga. Oke. Udah cuma makin. Oke. Ora kudanan, ora kepanasan. Oke. Sampean dhewe iki ya, Pak ya. Sampean dhewe sing ngrebokno ngetokno. Sampai waktu. Kan dhewe nang mamang kan Pak Songet. Pak Songet, Sopo? Yo aku. Pasan. Kaya ngaret. Kaya ngaret. Srak-srak ngono. Lah nemplek jungkat kok. Mesine nek kan nemplek yo go. Sasak dulu ya. Sosen lho, san asan malah san, kuali asan
Sampun mas, sampun. Kurang mana mas? Kurang mana? Samen. Lagi bener. Samen kan kambon. Kinton-kinton dilongi samen ten. Lo ngambilin chip dong di warung. Sampai rai sambekan. Yo. Urung to, wong urung bayar. Lah mesti wis apa aku. Oh, wis kono ane maksudnya. Apa dun? Sampeyan dan. Jalan sik Mas. Cukup ribon. Dan melancip. Thank you.